Rilos manten Suwargi Kisana mampir wonten mriki. Kula kaliyan ibu kula kaliyan anak-anak kula nembe kemawon wonten ngajeng mriki niki seksinipun adi kula Kiswan Palik Geter sapa ya? Ora melu Jani niku mampir kalih ibu kula agi ngopo Budhe iki agi rembugan arep nyupitke putuku si Gading. Wah jenenge padha anakku gadinge jenenge padha cilinguse ya padha saiki ora saiki saya mesti gadingku sing cilingus kae hari kula manten terus serius ngaten kalih kula sesuk sing mayang aku komplit gamelan wayang wiyaga sinden song sistem aku nyoh kilo tak manjer si manjeri malah kono dudu aku luar terus Mbak Yuku do prol metu kabeh terus dum ayo wis geger sier pokoke oh ya disekseni ya le ibu ngoten niku kalih Kisena ya Budhe esuk sing mayang aku alhamdulillah terus wonten Covid nika terus saderengipun sowan wonten ing jaman kelenggengan Suwargi adi kula Kisena niku telepon kula Kang sesuk nek aku mayang nek wis bar Covid wae terbuka ben iso ngumpulke sedulur-sedulur kabeh kadang-kadang daya kumpulke kabeh oh iya lah terus mboten wonten setengah wulan adi kula Kisena katimbalan sowan wonten ngayunan padha lah terus niki kula lajengaken Rembag ing lajengaken punan kula Gading Sena Gading mawon Sena Saputra nggih kula matur nuwun sanget muga-muga ya dadi dalang sing apik ya Le iso nurun bapakmu Kisena Nugroho sing pinter aja nganti keset pinter sinau aja nganti lali dalang iki kudu gelem prihatin nggih nganten kemawon sebisa meneh ya Le kudu gelem prihatin dalang iki kudu gelem prihatin wong kepinteran iso disinau keterampilan iso disinau keprigelan iso disinau siji kabejan ora iso disinau lha kuwi kudu gelem prihatin ya Le aku kadang-kadang tuh muga-muga iso ganti bapakmu Suwargi Kisena Nugroho amin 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 yang mbok menawa ana sing arep nyumbang apa-apa ngono wong sing diulemi ya seniman-seniman kaya Mbak Tatin. Mbuh. Mbak Tatin rawuh awan mau apa saiki? Terus Mbah Siono ya ana lho. Mbak Elisa ya ana nggih rawuh. Pak Toro nggih rawuh lho. Ayo to diunggahke yo. Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Siono, Toro. Yo monggo Mbak Elisa.
Nggih. Mbah Seono personile kurang satu iki. Benyek piye? Ha ya kuwi wajib, Mak. Wah, heeh. Benyek. Pak Harno, Pak Bambang Wiji. Monggo Pak Harno, Pak Benyek, Pak Catur. Mas Narpo monggo kula aturi minggah panggung nyengkuyung dhateng adik kula Gading monggo. Nek ra gelem munggah panggung mulih mawon mboten napa-napa. Duduk-duduk iki. Ayo Mas Bambang. Ayo Mbang. Monggo Pak Arno monggo. Monggo Pak Benyek. Mas Bambang mriki mawon. Monggo Mas Benyek, Mas Bambang, Mas Keli Bule monggo kula aturi. Monggo Mas Wisnu kula aturi minggah panggung malih monggo. Wau dereng medhar sabda menika. Gelem nampa sumbangane ra gelem ngomong. Monggo, sepoti Mas. Pun mboten sah, pun. Oh, oke. Monggo Mas matur terus terang mawon iki penghasilan malam ini untuk piro? Cangkem lumayan gitu iki Mas. Sukses. Njur ngopo nek lumayan ki ngopo? Ayo ter paling murah iki sesuk iki. Iki nyumbang ning ngapur-ngapur kok dadak cerewet. Aku nyumbang 1.600.000 dulu Mas dieling-eling. 1.600 meter apa? Monggo Mas Benyek, Mas Bambang. Niki nek jenengan iki ra ono sing dibuli Mas Bambang. Kene Bu. Ra ono sing go ketak-ketakan iki Mas Bambang. Nah. Wis ora sanggo sepot. Monggo Mas Wisnu, menika ujubipun acara menapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah pun sanget dumateng sedaya para kadang-kadang dalang adi-adi kula dalang mas-mas kula dalang rawuh wonten gubuk kula mriki lan sedaya warga saking pundi kemawon kula ngaturaken nggih panuwun niki saking Balasena nggih rawuh saking PKHS nggih rawuh saking kadang-kadang Jogja Samirana, Mas Tono, Mas Toso, Mas Suroso, Mas Tapi ya rawuh. Bapak-bapak lurah, bapak-bapak pamong-pamong niki BPKS nggih rawuh. Kathah sing rawuh gendro-gendro nggih rawuh niki. Komplit pokoke. Nggih, matur sembah pun sanget. Nggo bilih wonten Kabupaten Penglosak. Keluarganipun paring napa caos papan. Engenipun caos pasugatan kula nyuwun ngaksama mawantu-wantu kula badhe ndunging sekedhik kula ngawunaken tasakuran menika rikala semanten kadang kula Kisina Nugroho niku mayang wonten endi guys Kulwaru ya Kulwaru Plumbon ya niku telepon kula Kang nang omah apa ora nang omah kring ngene ya kring kowe menengo sik to ora aja gis wae
Ora usah dunggahke wae mau kowe. Nyemelangi kowe nek munggah cok. Ngonyo-ngonyo cangkeme iki. Le telepon jam Ngandel apa ora? wis aku lali. Mulane nganggo nangis nang ketok ternyuh ora kok malah guyu. Genteni to nangis to. Nek nangis tak batin. Rilo semanten Suwargi Kisono mampir wonten mriki. Kula kalian ibu kula kalian anak-anak kula nembe kemawon wonten ngajeng mriki niki seksinipun adik kula Kiswan Palik Geter sapa ya? Ora melu kowe. Dijani iki usul wae Mas. Anggap iki apa? Menengo to wah jan aku ora iso fokus aku jane wae. Niku mampir kalih ibu kula agi ngopo Budhe? Iki agi rembugan arep nyupitke putuku si Gading. Wah. Jenenge padha anakku. Gadinge jenenge padha, cilinguse ya padha. Saiki ora saiki. Sing mesti Gadingku sing cilingus kae. Hari kula semanten terus serius ngaten kalih kula. Sesuk sing mayang aku. Komplit gamelan wayang wiyaga sinden song sistem aku. Nyoh gilu tak manjer. Kabeh ngabuni nggih. Sing manjeri malah kono dudu aku. Luar terus Mbak Yu ku do prol-prol metu kabeh terus dum. Ayo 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 ayo. Ayo ngulung. Wis geger sier-sier pokoke. Oh ya disekseni ya. Le ibu ten niku le Kiseno. Ya Budhe esuk sing mayang aku. Alhamdulillah terus wonten Covid nika. Terus saderengipun sowan wonten ing jaman kelenggengan Suwargi adi kula Kiseno niku telepon kula. Kang sesuk nek aku mayang nek wis bar Covid wae. Terbuka. Ben iso ngumpulke sedulur-sedulur kabeh. Kadang-kadang daya kumpulke kabeh. Oh iya. Lah terus mboten wonten setengah wulan adi kula Kiseno katimbalan sowan wonten ngayunan padha. Lah terus niki kula ngajengaken Rembag ing ngajengaken punan kula Gading Seno Gading mawon Seno Saputra. Nggih. Kula matur nuwun sanget. Muga-muga ya dadi dalang sing apik ya Le, iso nurun bapakmu Kiseno Nugroho sing pinter. Aja nganti keset pinter sinau, aja nganti lali dalang iki kudu gelem prihatin. Kudu gelem prihatin. Nek takon prihatine dalang ya karo Pak Diharno, karo Pak D Bambang. Ojo takon karo Toro. Engko dijak tirakan nang Parangkusumo nek karo kowe. Nggih, nganten kemawon sebisa meneh ya Le. Kudu gelem prihatin, dalang iki kudu gelem prihatin. Wong kepinteran iso disinau, keterampilan iso disinau, keprigelan iso disinau siji, kabejan ora iso disinau. Lah kuwi kudu gelem prihatin ya Le. Aku gadang-gadang tuh muga-muga iso ganti bapakmu Suwargi Kiseno Nugroho. Amin amin amin. Nggih nganten kemawon matur subhanipun paring wedha dhumateng kula niki kula pasrahaken adi-adi kula dalang-dalang kangmas-kangmas kula niki sampun lenggah. Monggo nek ajeng geguyun kota medun panggung rumadang aku nggih. Nggih, wektalipun monggo Pastoro. Salajengipun menapa? Sampeyan teng riku mawon mangke le medun. Ya, ya. Kene ngapa? Prihatin. Ora ndelok Pak iki yo, asu ora. Bebas kok sing ndemangi bebas kok arep prihatin ra apa arep mendem ning kono ya ora apa-apa. Anu kok ewo piye?
Ketoke kanca pengrawit ning bab pembalasan dendam ini pas ngene iki mingan. Ketok le do anu puas. Soale iki nak pas nyambut gawe iki ndak dipotong dadi. Lewani ngene iki ora ana sangkut paute karo masalah dana tadi. Aman. Ingkang wigatos Mas Nanang Wisnu nderek bingah Mangayu Bagyo. Proses regenerasi gading dan gading. Ya, gading dengan gadingnya Mas Seno. Kita semua ikut mendukung proses regenerasi berikutnya untuk pedalangan Yogyakarta. Utami ini pun terah kadang seni selanjutnya. Amin, amin, Nah, amin. menika. Mas Bambang, monggo. Nggih, kula nderek Mangayu Bagyo ugi dateng ponakan kula. Dole gading loro-lorone kanggo dole gading putrane Mas Wisnu muga dadi bocah sing sembodo lahir batine, dole gading putrane Mas Seno ya dadi bocah sing sembodo lahir batine. Pokoke prihatin aja lali kabejan mengko bakale dibomburi nitik lawan prihatine mau nemong derek nyengkuyung Mas Wisnu anggenipun kagungan kersa rahayu ing tanpa alangan setunggal menapa. Ngaten nggih mawon. Matur suwun. Amin. Mas atur dhisik, Mas atur dhisik. Toro keri. Toro keri, cok elek. Oh iya, iklan. Roh iklan. Ya mugi-mugi Mas Gading putrane Mas Wisnu ampun kados kaya kula. Nggo napa kok ora oleh kaya kowe nggono apane? Men kaya bapakne ngono lho. Le nek kula kan pun mari le mendem nek. Nggih mugi-mugi Mas Gading dados putra ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuhipun. Ngaten mawon nggih. Kene apik. Wah, kene istimewa ya mletik ya uteke ya. Tertib. Apik ming tekone sing ratek apik. Nggih ugi semanten ugi kula nderek nyengkuyung, nderek Mangayu Bagyo Mas Nanang Wisnu anggenipun gadah damel napa nggih? Ngislamaken apa syukuran nggih? Syukuran anggenipun tole gading sampun dipun prayogekaken tititipun. Mugi-mugi saged dipun pigunakaken sebagaimana mestinya. Kok sadurunge urung prayogi ya, Pak? Sadurunge urung prayogi. Ya paling sabun. Nggih mugi-mugi saged dados lare ingkang saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuhipun. Nggih kula namung weling dhateng pun Gading putranipun Mas Nanang Wisnu sampun ngantos nulat dhateng tiyang sepuhipun. Inget dipun tulat ingkang sae-sae kemawon nggih. Mergi ingkang sae kalih ingkang awon kathah awonipun. Ngaten ugi kagem tole Gading pawukir sing sregep le sinau ditekuni tenan muga-muga iso ngganteni bapakmu ya Le. Pun ngaten Mas Nanang Wisnu matur sembah. Nggih. Aja tiru Mas anu Pak D ya Pak D. Apa? Om ya. Aja Om. Lek geter Iki urung komplit lho iki. Sapa meneh? Lho, isih lek Narto geter. isih nang kono. Oh, Mas Narpo. Mas Narpo, Mas Narpo monggo. Weh, minggu ketemu Kudu disesoti ayo. ketemu gelek ayo. Nah, monggo Mas Narpo. Wah, ini istimewa ya. Dalangi rejepan. Monggo. Monggo Mas. Mas Narpo monggo. Mengenai nek. Niku tolong dijunjungke mriki. Mas Narpo, mriki Mas. Mriki Mas. Boten. Mriki Mas. Ayo toh, rene toh Bang tak anu lho kowe. Tak nganu ki kepiye? Monggo Mas. Monggo Mas lho. Panyuwunan saking parkir Malioboro Mas Narpo. Monggo Mas. Miki dicaoske sik. Monggo. Namung sepatah kata mawon anu Pak Toro nderek Mangayu Bagyo mugi wilujeng gadinipun Mas Wisnu nginipun nyunataken ingkang putra Mas Gading ugi Mas Gading putranipun Mas Seno sukses
lan mugi lancar. Wilujeng tanpa pambeng gatinipun Mas Wisnu cukup ngarep turah mburi. Matur nuwun. Amin, amin. Mas Toro, kados wau Mas Sri Mulyono ugi ketingal lho. Tasih lenggah mboten nggih? Lah anu, prepare benjing ajeng mantu Mbah Yono benjing. Oh. Mbah Wondo Canden. Oh, Mbah Wondo. Anu sik, apa iki Mbak Elisa. Wah, iya mau Elisa Tatin monggo ucapan Mbak Elisa Mbak Tatin monggo. Nyilih meke lho. Sa. Iki aku berdiri. Walah oh, gede kuwi. Lho, to malah mati to sa. Umure Pak. Ya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Aku isin ejane kok tukang mendring ki kon munggah. Ngapunten nggih, Pak Wisnu nderek mangangi bagya, Pak. Nggih, pokoke nderek seneng remen menika saged ngesahaken napa jenenge? Apa ya? Didit. Iki ki udu nyewu kok kijing piye to? Didit yang cilik kaya. Udah ya. Didit yang cilik. Peksi Margitoyo. Peksi Margitoyo. Nggih, Iya, sih, menika kamu. sampun ngesahaken napa ujar ngeluaraken ujar nderek mangayu bagya. Kala wingi nggih nembe kepanggih kalih Pak Wisnu wonten Wanabaya menika saged sakmenika sowan pangapunten Radi Randat. Pokoke nderek remen dilalah nggih sing yang disunatkan Mas Gading yang mendalang Mas Gading menika mugi-mugi saged kondang satunya Mas Gading yang satunya dan Mas Gandeng yang satunya. Pun niku mawon donga kula Pak Wisnu paringi laris. Amin, amin. Terus Ya Mbak kowe Mbak. Tatin genti. Ya iki mung suwe kowe, Bang. Ayo, Bang. Aku cok kalah kok. Karo adine kalah karo bojone kalah piye to, Bang iki? Aku kalah-kalahan aku. Aku menangnya karo Degun. Sekarang ngono sok suap. Monggo Mbak Tatin. Nggih menika sampun dipun napa nggih dintekke kabeh dongane kula namung ndongaken kagem keluarga Mas Wisnu lan sedaya masyarakat lan sedaya mawon mugi tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng pun ngaten mawon. Kok lecek di. Kowe nyumbang ora? Nyumbang padake kowe nyumbang Sumpah ora, nyumbang ora, sumpah. Nyumbang mau iki wis tak leboke kotak. Ana wong nyumbang kok tak kon sumpah. kenehke sapa? Sing urung nyumbang aku. Aku. Iki amplop sing ning kene kon kenehke sapa iki batu. Kayak aku sah kuwi ra apa-apa. Nehke Gading wae langsung, aja nehke bapake. Kalau nggak ketoro nih, gue harus guleh-guleh kok bi. Monggo MC Mas Toro pinangka Pranatacara sasana para kula aturaken. Nggih, matur nuwun. Aturipun Mas Bambang, Mas Herno, Mbak Tatin, Mbak Lisa, Mas Benyek, Mas Narpo. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi menapa ingkang paduka kajabaken. Pak Geter ki ya hoo lho jane Pak Geter. Oh nggih, mengko ngake. Ayo karepmu kowe muni nganggo mic iki lek. Ben kaya bakul tahu bulat ya. Aku ket sore wis gendar ket mau ya wis. Lah nek arep ndongake, Arep omong ya wis diomongke kabeh. ya urung ana sing diomongke. Sing urung meh padha iki mau. Sing urung. Nggih, ngebaken wong nalika semanten kula iki nderek nekseni nalika almarhum Kuwi adik. padha liyane. Kuwi meneng cara wajan. Iki wigati Mas Rudis wae. Sing beda. Ning aku biyen nang kene iki ya nekseni tenan. Iya. Nah, aku biyen melu teko rene. Ayo wis tak ana Mas adikku Wisnu karo ora ngerti iki. Kowe ora ngerti. Ngerti ya? Wis kok ngerti. Kowe mau tadi seksi kowe tadi seksi ra payu kok mau liyane. Lek Geter ben ngendika. nalika semono ya kula nekseni nalika Pak Seno ajeng mayang mriki kula nggih dijak mriki ketemu adik kula Wisnu kalih Mbak Yuku Bu Cilik utawi Bu Ngadirah. Pokoke nderek nekseni niki pun kabul pun luar menapa dados nadaripun mugi dados sarana tumurun kanugrahan dumateng keluarga anak kula Ki Wisnu lan putu kula Gading mekaten. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kaos wae. Beda iki mau. Monggo Mas Gading ajeng neruske napa? Ayo, Mbah. ayo omong. Pripun? Mayang ki waton ngomong ra apa. Iki Mas Bambang tok garapi entek-entekan ra apa-apa.
ajar garapi. Urung wani. Garapi apa wong aku ora dikasus apa-apa kok garapi. Ayo waton digarapi rak ya bojone akeh. Garapi ono. Garapi bojone akeh kuwi. Garapi le. Ora apa-apa wong banyu ki medun kok. Saka sing tuwa terus rada nom ya rada nom. Apa wae aku ora kok ora termasuk. Iki malah pasang bumerang kon madul cemplungi dhewe iki ngodokan. Men kok gawe jogangan bawa apa-apa to gek tak tinting gek do bawa kono. Lho. Ya saiki Mas Nanang, Pak utaminipun nonton Mbak Tatin Mbak Elisa. Monggo enten pamundhut tembang lagu gending. Monggo Mbak Elisa monggo. Menika Mas Geter badhe nembang apa jeneman kandhet kali gender. Ayo Padake wong ngamen opo piye? oh ajeng jeneman kandhet kali nyuling apa gender manut. Aku iso. Ben kaya biyen kae lho lek tok warai kae lho. Apa? Anggere Natara iki kabeh mesti isro dadine. Ayo apa le? Jeneman kandhet. Aku iki do bawa tak tinting gendere. Oh iya. Oh iya. Saka sing di rumah. Nggih, Putra Nusantara mawon Pak Geter. Oh ya. Apa Lisa? Putra Nusantara. Kae putra Ki Wisnu Hadi Sugito ora putra Nusantara. Putra Ki Wisnu Hadi Sugito. Ayo Mbak. Ayo Mas Nanang. Apa? Bawa putra Nusantara. Lah kowe iki ngopo ora bawa? Aku kan wis nyumbang. Aku sing di omah. Sing di omah sing kon bawa, isih kon madangi kowe barang ayo. Isih kon gaweke ule-ule. Gaweke ule-ule ayo. Sak cengklengan wae dhuwur dhewe, anakku sing bagus dhewe wis kuwi wae. Ah. Titingan iki. Loh. Le, aku ki iso satongone iki iso. Percaya karo lek geter ki guru nyinden. Aku percaya. Guru linden. Guru sejati lek geter. Guru sejati sing barang kok lah iya nganti bubar rumah tanggane mergo ngeboti dadi guru. Hati-hati, omongan Rotoro iki hati-hati. Aku wis ngomong bola-bali lho. Aja do gawe jogangan. Anakku sing bagus dhewe. Bagus kok. Bagus. Kupingmu budhek ora. Bosok anakku sing bagus kok. Bosok kupingmu. Anakku sing bagus ora ono. Kupingnya jampeng ya dilalah. Baleni ora. Oh gah, baleni aku. Bagus. Kupingmu kejameng. Bosok. Parkus. Wis ben dipacutke aja ngutara aja kuwi. Kowe meneng kok ajur gis wae ora. Anakku sing Parkus. Oh, terangane lengganan kono. Anakku sing Sangsing. harung iseng kok iki. Wetenge lara kok. Bagus dhewe. Togok endi kuwi togok. Yo Tara. Ayo ora mbak tapuk cangkemmu. Ben ora apal nyeneni kancane. Coba nek kowe apal coba. Apal banget aku. Coba. Ayo coba. Basan dikon piye? Ayo kudu pinter sekolah ta ya. Ayo terusin Mas Nanang teruske. Kudu pinter sekolah. Ngono kuwi. Nah, terus Ayo ro. Ayo terus Coba dhisik nek wani. Ayo, ndang, Mbak jejegi kowe ngono. Ndang. Yen apa? yen ngapa? Yen. Yen ning tawang Jengkolmu mlocot. yen wis pinter sekolah ora kanggo iki mau kowe diwarai bajute aja diwarai sapa sing marai tak tutuki ngono ayo ndang
Bajute. Do meneng kabeh, aja domong ayo. Siden-siden penganten anyar ngono. Gawe dhewe juan. Aku ora apal tenan mbek sumpah. Ini oh bosok kok ngomyang kancane. Kudu Melayu. mlaku apa Dewe. Kudu mlaku dewe. Kok malah persis Bagong Toyan. Pak Catur monggo. Ayo ki mau kudu mlaku dhewe-dhewe. Kudu kuku. Ora tak omongi gak aku sing terus aku. Ah menika Mas Narpo badhe bisik-bisik kula menika wae. Monggo Mas. Kula nek kesempatan nembang Mas. Angel lho nembang ngoten iki. Kudu pinter maca nulis. Oh, kuwi. Yo terus ke langgame. Nganu Elisa. Pak Herno urung kok. Ayo warep. Pak Herno dereng, Pak Banyak dereng lho. Ya. Urung. Wis meneng geran aku. Ojo pikir nangis wae. Ganti Mas Bambang. Yo. Ndak ngomong wis manang ger labuh marang musa bangsa tara Gentosan adi kula ingkang minul yuweng. Mesam goyang-guyung. Kuwi langgamber seksi. Ngawur kowe iki suwe-suwe. Ha mripatmu sing rawuh catetan iki Putra Nusantara sing ngomong langgam resepsi iki karepmu piye to? Ayo iki. Kong nibake kong Elisa. Ayo coba tin gue sik. Ming nibake kok Le. Nibake kong kowe dhisik. Engko tara ki semak mrotol untune sak brengose. Wis iki padha karo nada baik dhuwur. Ayo. Adoh iki. Iki lho. Adoh iki lho. Ya kamu. Ya. Adoh tunung bapakku. Kene kowe ya ora ana sing Apa? Pak pucetno apa kowe? Nggih. Kowe kuwi. Ki, Bang. Pucet ngono kok njono. Kula nyuwun lagu kan. Apa meneh? Jogja Istimewa. Apa nganu? Oh, Mbak.
Mbak Tatin. Ayo Tin apa Tin? Kowe bawa Tin. Bawa apa arep ngejak duet toro? Duet itu. Duet terus ngadeg karo joget. Bayar apa piye kok akon-akon. Ben, kowe wis tau tak bayar kok enteng. Ayo Tin. Pripun Mas? Ya. Kamu mau apa? Mumpung Siti ra melu omong. Mbok biasa wae Tin kaya isih perawan-perawan wae. Kaya isih suci-suci ya. Aku jek suci ya. Bangane kowe. Isih perawan durung tau ngetokke macan. Menapa Mas Wisnu? Sakarepmu apa? Sakarepku lho. Sakarepmu. Ya bubuk wae ya. Enggak aku Mbak Yuku piye engko? Tetep gelem mesti. Oh kowe klabruk Bayu apa ora. Aja sok tiru kakangmu. Hah? Aja kira ngono kuwi Tin. Dalange iki isih enom. Mas Gading bingung ya Mas Gading. Wis paham. Aja ngomong apa ngono kok. Gading wis paham, Gading kulino nyetel YouTube ek kok. Ya sing marahi gadang barang ae apa? Komplotane to kae Don. Komplotane kae. Gading komplotane kene. Nah niku drone-drone sing ngajari. Ah. Ini ya ora apa-apa, tunggu pemula Febri. ora apa-apa. Ayo Tin. Ayo Tin. Niki kalih Elisa to? Ya. Pangaran jenengan. Napa pamondutan? Oh nggih. Menika wonten pamondutan saking Uderio Adikarya. Nggih menika caping gunung bawa jenggleng Ibu Prastiwi. Wo Ibu. Wah, hidup Bu Prastiwi. Bu ayo tampil ke depan ya. Pamundut lho Yu. Ayo kowe ana tanggung jawabe lho Yu. Ana tanggung Ono jawab. sampe yo. Ayo. Yo. Ono sawerane lho kuwi yo. Nek sinden biyen sing ketengen ki sing pojok dalang nek saiki ora. Sing ketengen ki saiki sing cerak karo buta kuwi. Kelakuane kaya buta. Kowe ana isine, kowe nek ora ana njaluk sing di omah entar. Monggo yu Pras kula aturi jumeneng mbeksa yu Pras monggo. Kowe ora mesake yu pras kok. Ono dikempo kapok wis. Oh, karo Yupras wani. Oh, sepatani kowe engko. Antil ndasmu. Ngandel ora. Asline ketok iki. Ketokne gentro pokoke. Saiki kukupan kasihan ki aman mergo ana Yupras kok padake. Bali wedok ya. Nah, Percaya ora. Noto Yudan ki saiki Kowe kuwi aman sing ya duwe saiki ya. percaya ora. Sak plato tinggal lunga ki Yo. aman to? Kali malingi aku. Monggo Yupras. Ya Monggo, Yu. bertiga Mbak Elisa. Yo, jumeneng, ya, monggo. Tatin. Kagem ngerdengaken swasana monggo. Monggo. Oh, madhep. Teruk. Ngopo dikeplok iki? Kowe iki aja aja mancai Yupras kowe iki. Kula aturi Dikabruk lho kowe engko. Ora sah ngadeg wong ora bayaran madhep rono wae. Ora bayar tak bayar rasa nyumbang padha wae. Ajare ora oleh nyumbang wong kowe wis sugih. Sing olehke sapa? Ora, wingi kompake Napa, Pak? piye? iki aturane ra nampa sumbangan apa yu? Yo ngopo? Wah, tuwas tak cemplungke. Wis tak dibukane yo. Wis tak kunci yen. Iki sing do nyengkuyung nabuh, kuwi iki paham ora? Ayo marep rono. Madhep rono mawon, monggo. Madhep rono ngerti rono. Aku wis ya. Nek ra bayaran kok ingak-inguk to kuwi do kudur. Oh, iki gali ya, Bu, mboten penak. Ayo Ibu duluan Bu. Saben bengi. Jengklenge mboten yu? Hah? Jengklenge mboten? Ayo manut. Mboten sanggih wong ora gelem ngadeg kok. Ya Nggih to? mbok kowe sing ngadeg le. Mas Bambang ngadeg-ngadeg. Ngono, Mas. Ora aku. Aku nek ora dobati ra ngadeg. Heh. Oh. Asih enom kok seloyo. Yo ketok iki ya men rada ndagel ngono lho, yu nek asline wis ngono aku iki. Bojone. Aku urus sing nom-nom kene isih hawa padake. Nek karo aku mesti lemes kowe. Ya delok-delok servis. Alum sing jelas iki alum. Kok nek aku wis ngombe anggur ya empuh. Aku ketok widadari ya. Nek kowe kambon kowe.
Engko tak mendem sik yo aku yo. Ya, Tak terke mulai. Kona malah mendeleng ayo kona ayo Mbak Elisa ya nyumbang ya moro kok arep Pengen iki manut aku. Pedih aku naruh beberapa senior. Ojo wani-wani. Yen memecah mung karo janur kuning monggo Mbak Tatin malah didis Mboten dijes iki lho kena mimik apa apa iki kewan cilik jenenge apa? Kepik. Nah aku jenenge mimik. Loh. Nah jenenge apa sah? kepik ngono wae Kaget aku yuk. Aku kaget aku. aku lek ngandani Ki Suharno kok sinden nekat jak saru ya Oleh gadek udut-udut apa kok nggih? Nyah, udut. ayo Dalang Mas ki apik Gading udut. Mas Gading ayo ngenyek-ngenyek mbok deh Mas Gading mbok de dibajing-bajingke Mas. Ora apa-apa Mas. biasane kowe Ajeng tamu di Mas. Oh ana tamu aja. Ngitung sumbangan. Mas niku Asli. hasilnya pira diumumke Mas ya. Men penonton ki do lega ngono lho. Oh Mas Nanang ora tombo kok. Ditenane gampang. Ku anggere dipamiti raine Semringawi wis itu oke. Ah. Piye ta? Do sentimen nih karo aku ya. Ora, sing isro ki kesuwan ket mau. Aku demung ki mau dikistro karo kesuwan. Terus liyane sapa, Bu? Buke? Oh, request buke. Rekku ilang. Gowo to ora ajar kowe ngono direkku. Maling rek kowe. Ambeng rek kok obyane nyawamu ngono agek obyek ora apa-apa. Lan diudut ra nderek ya kacau kok kowe yang ngedep rek kok rek kancane mbok saiki. Rek ditandheke nyawa. Oh, minggat kok nyangking rek. Panas udan piye mas janjine kepiye jangan sok-sok Parian. Tinggo sapa? dalang-dalange sik nah
Ya sinden-sinden sikik iki mau dudu sinden. Toro sikik ayo parian toro. Ora mung ngomong. Ora siap aku urung siap aku. Ayo sinden-sinden sikik. Kelune Wisnu. Nah. Yo saka sinden sikik rikir-rikir. Yo Dik, jak kenalan Dik. Temane Supitan, temane Supitan. Namine sinten, Mbak? Ah, temane iki siji Supitan, loro nyumbang. Apa nih ya? Tema anu iki lho, tema parian iki lho. Ya. Yo kenalan iki karo sinden. Sing muni sambatan mau coba. Kenalan ra apa-apa? Namine sinten, Mbak? Pripun? Kenalan. Kenalan karo sinden. Sik pundi? Iki manut sing kira-kira melek sing endi? Melek kabeh kowe iki. Seleramu sing kepiye? Seleramu sing kepiye? Rusek. Sing kaya ngapa? Ora apa-apa didelok. Iringan ki mung ketok susune tok lho nek saka iringan iki. Wis kok kesne. Vulgar. Heh? Ayo kowe sing akon ayo. Ayo akon parian. Parian. Ya. Wis itu kenalan. Oh ya kenalan dhisik, kenalan. Parian wae, Dik. Kok lumbu banget apa iki, Lek? Kok lumbu banget ya kae. Ayo kenalan. Iki apike dalang ora udut iki ora kaya Tara, urung mayang wis aba rokok sik. Kene udute, Om. Ora apa-apa nek ditangkap tenan iki rasa udut nek ngene iki udut ora apa-apa. Iya, mengko wae. Ya. Engko mengko wae, Om. Ibu lho kae nonton kae. Medeni ya kae iki. Ibumu nek ya iki ngantuk, wis apa-apa. Bu siji ya, Bu ya. Oh, gedek-gedek lho. Ya Bu ya, Bu. Nah. Sing tanggung jawab Om Toro. Iki ana loro udut apa cimeng? Ayo tok jak kenalan, jenenge tok jak kenalan. Kek parian wae, Om. Kek parian wae, Om. Oh, kowe kenalan dhisik ya. Nah, kan beda iki biasane sinden warga laras kan pacane beda to, iki beda tok jak kenalan. Coba. Ayo dalange kok ya. Isin apa kowe? Aku ki celingus. Isin aku. Ora kaya ning sekolahan. Kaya sing ngajari Febri kok. Biasane Ila Pep. Ayo, Nduk, parian, Nduk. Oh, lah sindene kagetan lho ora. Ayo, Wis sak isamu kowe. Ayo, ayo. Okta jenenge Okta iki. Sugeng dalu Mas Dalan. Sugeng dalu, Mbak. Nah, Dek. Nek karo cawita terus sugeng dalu. Lah. Ben ketok cool. Nderek nepangaken nami kula Oktavia. Oh, Mbak Oktavia. Nah, nggih. Langsung nganggo puisi dalang iki nek kenalan langsung puisi. Nami kula Mbak Okta. Oh, Mbak Okta. Oh. Atiku atimu, coba. Atiku atimu. Ah ora ah. Ora, Om. Kowe kita ajari setelan, Jek. Mbak Okta saka ngendi, Mbak? Oh, saking Babang Lipuro, Mbak. Babang Lipuro, Mbak. Nggih. Oh, nggih. Ya dene Saras. Lagi meh tak takok. Mbak rencang kula tanglet IG. Niki lho, tanglet IG Instagram. Sik nika lho sik rada mecucuni kok lho. Sapa jenenge sapa sik takon? Fadli kalih gadang. Oh, Fadli. Wah, dene gadang iki mbok ya langsung tes ngono lho, Dang. Wong iki padune nek diduduke dhewe marep melu nulis kok. Ngerti aku, mudeng aku. Oh, Jan. Pariane Mbak Okta, Nggih. parian. Monggo parian, Mbak. Nang desa Manding, Desa Manding. mlaku-mlaku. Mugi Mas Gading tansah rahayu. Amin. Amin. Gadingnya loro ya. Semua gading. Jejere. Ah iki ginuk-ginuk. Tuh takoni le sapa jenenge ngono. Sinten, Mbak? Halo. Sinten Mbak namanya Mbak Saya asmane? Intan dari sini saja, ampun ya Mas. Wah, IG-ne ora.
Rasa randhe iki. Instagram. Ora, mboten. Nggih. Tuku tahu karo trasi. Mugi Pak Wisnu sumbangane bathi. Amin. Ah iki tepat sasaran. Kok apian banget sih, ketara nek dijak terus ya. Makasih lho kan ndongake karo dalange ya ngono kuwi sinden ki ya ngono kuwi. Ya jajare ya iki ya saka adoh. Sinten, Dek? Kula Dian, Mbak. Takoni lek saka ngendi ngono? Saking pundi, Mbak? Saking Bambang Lipuro, tanggane Keswan. Wow. Asline ngendi? Lampung, Mbak, asline. Ah, Lampung. Aja ding bapakne galak banget aja. Kita yang meneng ning galak ora umum aja. Ya, Parian. Ana piring nggo wadah tempe muga dek gading Seneng tempe. pinter sekolahe Tak kira nak muga dek gading seneng tempe ngono. Mantap ya. Buduko. Bulurah. Bulurah wah. Ngeduke derajat. Bulurah. Kowe dosa lho kowe, Kak. Padahal wis ditanggal. Kowe ngedurke derajat. Padahal wis ditanggal. Bulurah ya dadi buduko. Buduko Lorot to ya. Bulurah kamu kan bulurah. Lurah ku bahasa Jawa menengku kon camat kowe camat ngono masalah ke RT. Bulurah kamu kan bulurah. Monggo bulu. Mangga bulu. napa niki Pak? Parian dulu. Oke. Nggih. Tuku emping nggo oleh-oleh mugi dik gading dadi bocah soleh. Min. Mbak Tatin. Oh, iket mau nyanyi wae urung sak parian no. Piye ta iki urung lho. Ya engko dilompati. Ngene sih lagi engko ngene-ngene ngono. Apa ya? Wis dinggo Parian. pariane. Tuku tahu. Mangan tahu. Entek telu. Ketok nek kowe. Kagem Mas Gading putrane Mas Wisnu. Selamat menempuh bentuk baru. Wis suwe. Lah ya kan bentuknya baru. Wis ket 2020. Wis Yo yo ana wis suwe ning ana bedane tetep ana bentuk barune. Lah iya to. Tukul rambute, Pak. Biyen ndak urung, wis. Mbak Deni, monggo Mbak Deni. Jupuk watu. Arep go bandem. Kok jukuk watu arep bandem aja go bandem Wisnu lho, aja lho. Soale jupuk watu iki karo Wisnu iki padha une aja ya. Ya. Mugi keluarga Pak Wisnu pinaringan ayam tentrem. Amin. Ayo yu. Kok njuk penak. Nah sing iso sing elek terus saru yu. Jajal yu. Ora iso. Nah yo. Sinden baik-baik kepabrake. Baik-baik apa? Ya. Enggak aku ngombe anggur wis yu, tenang yu. Ya njoko ning mburi kelir ya Le. Hei, ya wis beres pokoke yu. Mburi kelir jogangan kok yu tenang wae. Ya ora apa-apa malah iso kungkum. Ha iya. Waten ra kuyuhan yoga sing nguyuh. Ning Jakarta tuku pete. Mugi Mas Gading Bramayuda wis mari titite. Ya wis suwe banget kok. Wis 3 tahun. Ampok menawa sing mblenyeh. Tak tambanane kene. Le nambani cara piye yu? Disol kanthi lami. Oh ya wis. Yuk Aku wis dikarbang. matrat apa ya?
panas udan udan. Aku ben lolos pangan dhewe kok panas udan apa? Ben lolos. Lolos ngakon tok. Ayo mikir. Penak aku. Apa ya? Pagelino ngombe susu sing akeh. Pak Wisnu muga amplope akeh. Amin. Amplope tok. Isine sing penting ya. Panas udan panas lengaling. Cepeng gunung.
Kok sepi? Oh, nggih. Kali aku ki. Nggo mayang Om. Niki Mbak Elisa, Mbak Tatin. Enten pamundutan saking Pakde Putra Dikari Gina Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek mangayu bagya mugi anak lanang gading Bramayuda dados putra kang soleh taruna ngungkuli bapa. Amin. Nyuwun request ngundang anak Mbak Tatin kan rawuh le supados minggah panggung. Sing nyekarke tak paringi tali asih Rp 1 juta mangkin neng rek Bunda Agnes. Bunda Agnes hilang genah hilang kowe hilang 800. Bu duitnya transferan Pakde Putra Dikari Gina nyorong 200 le. Wah wis ora apa-apa. Mbak Elisa ken nyekar ninggal katresnan le nggih. Pripun? Menika terus lagi. Iya dong. Oh iya, lagi. Nggih ninggal katresnan mawon to nggih? Nggih. Wong niku sing niku pun wau. Nggih. Menika jumeneng lho tulisane Mbak Tatin nyuwun jumeneng lho. Wah, oh lah ini kira apa nang BWA gitu Pak. Mbak Tatin jumeneng. Kalian Mbak Elisa sisan nggih. Nggih. Mbak Bunda Agnes bagaimana ya nanti? Ana tulisane iki selawe dienggo Tatin lho. Kok ora langsung nanggon aku wae ngono to Pak Dikari. Karepe. Sik dhewe iki dhewe amene ketoke. Monggo jumeneng. Oh nggih. Ngadeg iki Mas. Nggih. Nggih niki lho Mbak Tatin jumeneng, Mbak Elisa salto. Tenan ngono kok. Lho niki lho. Heeh. Oh nggih. Yupras gantung. Wah, dibales aja ngono kuwi. Terus kowe ngapa Mas Tara? Aku macake WA. Yo wis yo. Setunggal mawon to niki? Mboten kalih to. Setunggal mawon lah kuliahane sindene kuwi pirang-pirang. Nggih, sindene kathah ya. Cantik-cantik kok. Gak enak nih. Yo ninggal katresnan. Iki bentukane. Gak apa-apa gimana? Aku nyumbang Ya kalian yang kerja kok malah. Oh iya. Nyumbang tenaga tapi dapat baju. Oh enggak, baju sendiri. Jarek dapat enggak? Oh enggak, jarek sendiri. Pesakno apa? Ya, ninggal katresnan monggo. Seka aku ya. Saka kene sa. Hah? Buka celuk. Dilanggam sik. Oh ya. Sepira ta iki? Awene. Nangis sajroning atiku sawise Mugi-mugi
ngawur. Ya karo olahraga. Wes. Sono apa mundutan ta ya? Sopo buka WA ki? Terus? Ya Om. Menika Mas Bambang badhe akrobat menika. Monggo lajeng kemawon, monggo. Ibu-ibu, mbak-mbak presiden menika. Monggo. Monggo Mbak Okta. Monggo kula aturi tampil ke depan. Tutuk, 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 tutuk. Ayo, yuk. Ya apa? Loh, wis disorak-sorak. Iya. Pripun Mas? Lah kula mboten pripun-pripun jenengan purun jenengan purun. Jenengan pripun? Napa? Pripun? Ah pripun? Pripun Pak? Monggo lajeng lagu napa? Mas Gading nyuwun lagu napa? Lali janjine mawon. Lali janjine. Menika wonten saweran menika. Monggo. Ya wonten saweran. Suwung ta niku? Mboten wonten di 20.000. Niki dit sawur wau menika. Dibawani nggih. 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 Napa Mas Geter bawane Mas Geter? Ora ngerti. Bawane apa? Mas Gun ya. Bawa ya Mas Gun. Mas Gun. Bawane apa takon? Mas Gun duweti. Monggo Mas Gun, kula aturi bawa Mas Gun. Kula aturi jumeneng Mas Gun monggo. Boten ngeten mawon, engko ndak malah do gayeng mangke. Ya tak gawe sepi ya men ora do rame wae. Aku arep turu malah do rame wae. Dino peceraan apa ya? Jemberet-jemberet ya. Kok cangkemku sing elek ya? Dino Minggu kang tak tung anti digawe palaran ayo ngono ora apa-apa ta. Malah ganggu wae ilang kok aku malah. Pintar golek menang kok sih Mas. Alasan ngandar angan dukung
Romone jan. Nggih, sampun. Niki tesih enten pemundutan melih. Assalamualaikum Mas Dalang Gading. Kula Pak D. Pak D sapa iki? Pak D mu Bagi tergandrung. Apik ya ketoke Om. Kula Pak D, mulen apa mulen? Oke, Seragen kolam renang, request gending pepeling, salam khusus kagem Dik Gading ingkang kitan dalu menika. Mugi dados putra ingkang soleh patuh sujud dateng bapak ibune. Oke, berarti pepeling. Pepeling Kang Yekar. Sinten iki Kang Yekar? Kur ya. Kur mawon malah. Langsung mawon berarti. Pepeling. Ora nyumbang lalen.
Nggih, matur sembah nuwun.